Kenapa? Lah aku ki takon kowe lho. Aku Kok kira-kira nyapu tak kekrek lho engko. Hei. Sikilmu ora iso meneng to kan? Betipis ya, Pak. Oh, belet tipis. Apa riyen? Nah, iki sik. Nah, sambil menyelam minum air, sing nembang awakmu, sing ngendang Ardi. Ayo, Di. Nah, ya. Luwe becek tak pateni ngono, Pak. Patenono iso tak pateni. Iya minangkani pamundhut kok. Heeh, nggih, ya. Nah, ya. Iki Bu Iin utawa Mbak Santi ya mirsani nduk kan ana ing Jakarta. Sinten Mami Santi? Mami Santi. Nggih, alhamdulillah matur sembah nuwun. Nggih. Nanggap Agustus nggih, Pak? Agustus tanggal 1. Tanggal 1. Nggih. Ya, alhamdulillah. Nggih. Ya, ayo coba Gus. Uga saka Mbak Tia Murti. Assalamualaikum Pak E. Tia Murti Singapura badhe nyuwun lagun pujaning sih matur suwun. Nggih. Heeh, nggih. Gen ketok. Ya. Ini coba Gus. Nah, ya. Salaman sik to suwi ra ketemu lho. Alah mah aku salaman. Lah ngopo? Langsung peluk kae lho. Lah ya. Kamu makin suwi kok makin ganteng toh. Tapi ini kok ada bentol-bentol ini apa? Jerawat. Oh jerawat. Oh kangen aku toh. Kangen aku gak. Kangen jane. Kok jane? Kok nganggo jane? Wah, gejane piye? Salim dulu. Salim dulu. Gak mau aku. Ya nyanyi. Dibawani sik, Ken, karo lungguh ora apa-apa. Karo lungguh jejer ngono sitok ning Jangan ngendang. duduk, Pak. Oh, jangan duduk. Oh Iya, ya. basah. Oke, basah. Nanti sudah basah Mas Ardi tambah basah gimana? Oh iya. Napa Pak? Lagune Pak? Lha ki mau podang kuning no. Oh iya iya iya. Podang kuning. Ya. Kamu tahu podang itu apa? Pedangnya apa? Podang itu apa? Apa? Gak ngerti aku. Kucing. Loh, kucing. Nah katanya kamu enggak tahu. Podangnya apa? Pedang itu burung. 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 Burung kuning. Ya. Kenapa kok lagunya dinamakan podang kuning? Kira-kira kenapa? Lah aku ki takon kowe lho. Aku gak Kok ngerti kira-kira nyapu tak kekrek lho engko. Hei. Sikilmu ora iso meneng to kan? Betipis ya, Oh, Pak. belet tipis. Ayo, podang kuning. Podang kuning. Utamane piye? Heeh, ya. Nadyan Nadyan wujud bemong paksi. Bu Dwi, iki amanah saka Mas Andri ingkang wonten ing Jakarta. Diaturke 500.000 kanggo Ardi. Nah, ya, coba Gus. Ya, tak bawa aja ya. Ya, kawanan. Iya. Nah, kenapa? Lu cari Itu kan uang kita, gitu ta? Jarine uangku kan juga uangmu gitu. Heeh. Gak mau wis aku gak tega aku nya. Tenan Yo gak tega aku. Kamu gak punya HP no. Paketan aja ndak punya no. Ngenyek. Lah kok iso ngerti lek paketan ra duwe? Lah aku WA ndak tahu dibales loh Pak. Oh. Njaluke langsung di WC kok. Oh iya lek di WC langsung diangkat. Heeh. Ya. Mas Ardi matur nuwun karo Mas Andri ingkang wonten ing Jakarta. Nggih, matur nuwun dumateng Mas Andri Nggih. ingkang sampun paring apa nggih? Tali asih. Tali asih. Nggih. Ya. Nonano. Ayo jajalanu. Halo, Pak. Eh? Halo, Usman. Ya. Bisa
salah sing gender lho. Ya. Halus manis nyengsem jauh. Oh ini ya ada bantal ini ya Anggaran ya. Ini menghalangi loh ini Bu. Oh ini tiga berdua ya cepet no Bu. Nggak bisa. Oh pangku, pangku Mas. Ngombe alas lek ngendang. Genera jemek pokoke. Ya. Bisa gak goleki? Edi, goleki. Goleki si podang cenar. Iso no. Ibu bunga ing atiku nyanding bisa Ayo dilangkam kile. Semangat ya sayang kerjanya. I love you. I love you. I love you too. I love you Pak Kangko. Ya kono. Iya tuh. Apa? I love you Pak Kangko. Lek muni mau I love you too. I love you too. Saiki anu kok nduk Ken, sing saged viral ki mesti bangsa sing bergandeng lho. Dhisik. Ah, mesti. Iya nyatane kenyataane kaya ngono mbiyen sampean karo anu kaya Akbar kaya deal iki karo Ardi deal. Terus saiki sing lagi anyar-anyaran ki sapa Lintang Kairo karo Dalang Gading Paukir deal. Ki sok bakal enek anyar meneh Dalang Kangko karo Manuhara. Astagfirullahaladzim. Sampeyan yo doyan, Mbak. Lek mendem. Astagfirullahaladzim. Iya. Tak amini lho, Pak. Aja. Lah ya. Oh, Pak Dodoi ternyata yo ngeser Mbak Manuhara to. Gomongi ya. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Isa amaneng omah wis ora krasa. Kaluyuran nang goleki sing tak sayang. Mobang miterangganku goleki ora krasa isa nganti wengi. Irmane manyen nganti
jole di. Piye kan? Keplakane Ardi piye? Waduh, sangat-sangat luar biasa. Tapi terakhirnya kok ngono ya, Mas? Terakhirnya piye? Hah? Terakhirnya piye? Kayak nyendat-nyendat ngono lho, Pak. Dandang-dang piye ngono, Pak? Kamu sukanya begitu ta sayang bae? Agak nyendat-nyendat gitu. Saiki anu diutamakan sing aku dalam ning karo sesideman. Ganti kancane kan Mbak Reno Congpe dadi mboke. Ha. Kowe ning kene diar nyadi kowe iki. Ayo, jarene njaluk tampil mamiki ra ditampilke nesu. Nyeneni aku, lek ku dandan ke sore karo dalange ra ditampilke, tampilke gara-gara penonton wis entek. Mamiki nyeneni aku. Ayo, diwangi niken bawa sesideman. Ya. Heeh, karo mboke. Kowe japuk mboke lho, kayak anu sapa jenenge? Ya, kamu jangan cemburu loh. Loh, dapuk mboke to, Pak? Lah piye ta? Mbok tuwa no. Mbok tuwa? Oh, aku ya ndak mau nek diduakan. Ya wis, mboke, enggak apa-apa. Aku mboke niki kan mboke Ardi, Pak. Sakarmu, kowe milih ndi? Mboke Ardi. Kok iso? Tak masukin lagi. Masukin lah. Nek ora dadi mbokku, kamu ndak bisa selingkuh loh sama Ardi. Oh, ngono ya? Heeh, sikone film-film ngono kae lho. Ya. Ternyata aku adalah mertua sama menantu. Heeh, ngono kae. Bagaimanakah di sana? Gelem ora karo Mak Congpe gelem ora? Nek kepepet gelem. Iki saiki gak setia iki. Lek kepepet maksudnya sak donya ki wedoke Congpe tok ya gelem. Alah, Boh, ra sida. Gak sida ngesir. Padha bolonge kok ya, Nduk ya. Mau aku, gak mau aku. Wis to, aku ki sebagai mamah ya, Nduk. Sebagai mamahmu. Tak donga rina wengi muga-muga anakku sak kaloron ki dadian ngono lho.
Piye? Jadian nih piye Mas? Jadian, kamu berdua tuh jadian itu bisa apa ora? Loh, wes kok ya. Wes ta. Apa perlu diomong-omong ke ngono kuwi ngawur ya? Ternyata sudah jadian. Heeh, ya. Jadi kalian udah gatok ya? Gathuk ki tembung apa to cangkemmu iki lek ngono. Udah gathuk. Ya Allah selamat ya, selamat. Wis aku dadi wong tua lak seneng to. Seneng Pak, Wis jadian seneng. tapi wis putus neh. Putus neh. Mm-mm. Lah pirang dino? Hah? Lah pirang dino? Kurang jam tok. Yalah. Pacaran nih kurang jam tok baru putus. Waduh, lah kowe rong Soalnya oleh-olehan. ndak kuat LDR. Kowe rong oleh-olehan kan? Apa? Rong oleh-olehan rong jam. Oleh-olehan apa? Yo minimal yo kiss. Ah ndak mau aku wanita mahal loh. Iya, betul. Ya. Ayo sesi teman. Sesi deman iki pokoke sing aku dalem sik. Nah. Wiwitane. Wiwitane. Jan puatet tenan ya. Heeh. Anderek sang Iya, dingleke ditatakne. Kene mae pangku le. Ayo geting wes, Ong. Aku, Ayo no. ya aku tak yo ngene yo, Pak. Ya ora apa-apa genimbang. tak welek ta suarane Bu. Urung ta? Urung. Burung, Duk. Priya. Nyeti mae kene, aja nyeti ngono terus. Ngono to karo mae kok gak seneng ngono. Bagus kamulah budaya Ya nek jejer Cungpe karo Ardi kaya ibu guru karo muridé. Nyapa kok Mas Ardi gak gelem nyawang Mbak Cungpe? Lah ngapa? Ambune pambu. Tua kok lho. Tuwek men skifa. Apa wi ke? Adi asline kene tegang, Pak. Aku tahu perasaanmu, aku tahu, Nak. Perasaan yang tahu perasaanmu adalah bundamu ini, Nak. Ya, ya enggak? Enggak usah tegang, anggap pernikahan kuwi adikmu dhewe le. Anu, Nek wis putus, anggapan adikmu dhewe. Jarno. Ya. Sowan menyang kutha gedhe. Bendara. Aku ta? Heeh. Bendera terus kayun selendang kuning kang saking bukit suara kurang remana Tak tua apuk ngono. Sak lareke rong bar kok mae wae. Mae iki ngirit swara, Duk. Gayamu. Sing nom. Adi pengen bawa rasa le.
Sorone elek. Ora ngono karo mae dhewe nesu, karo mae dhewe. Yo. Sosok ngelokne ngono kuwi. Iki biyen nganu, Nduk. Body shaming ngono Pas mae ngandut anakku iki lanang iki. Biyo ning weteng ki nyaduk ora kaya sak baine bayi lho, Nduk. Masa Tenan. terus Nyaduke tekan ngisor barang. terus. Amin. Terus. Ngidame ora Sing sembarang. dirasane sampean piye? Ya biasane ibu hamil nek disaduk-saduk anake kaya kudu nguyuh ngono biasane. Nyidame apa nyidame? Ngidame terenggiling, Pak. Dadine bagus ini. Ning wases ngungro Angungrom marang bendera. iya Tiah sulis Ijar pijer ngincangake tampanono sik Pak Do ya terus sesip deman Dongpe nih kan ayo berdiri luweh yo di luwe becik matenono timbanget besaran yana selesyan lewati sawoto marang kula liwat kincanging alisna kedukun ayo kon dangdute slow ya di nah, karo Mas Guru engko gentenan yuk urip ana kutha gedhe